A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis shadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sakhirallahu minhum wa lahum 'adzabun alim. Istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. In tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Dzalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, apa ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah. Walamma nazalat lan sumangsane tumurun apa ayatus shadaqati, ayat sing nyarano sedekah atau sing menekankan sedekah, sing nyariatno sedekah. Jaa mongko teka sapa rajulun sapa wong lanang. Bisein kelan perkara fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisein kelan perkara kasirin ingkang akeh. Faqala mongko komentar sapa al-munafiqun, mongko ngucap sapa al-munafiqun pira-pira munafik, oleh ngucap murain, utawi wong sing sedekah akeh, wong sing riya, wong sing pamer. Wajah lan teka sapa rajulun wong lanang, fatasaddaqa mongko sedekah sapa rajul. Oleh sedekah bisa in kelawan mok sak genggaman tangan kalih ning sak sok. Sakalu mongko padha matur sapa padha komentar padha ngucap sapa munafikun inna allaha ghaniyun an sadaqati hadza. Inna allaha satamni awal ghaniyun sing semuge an sadaqati hadza saking sedekah wong iki. Panazala mongko tumurun apa ayat alladzina yuzunal muttawiina minal mu'minina fis sadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum faskharuna minhum. Wong munafik ku sapa? Rupane alladzina iku wong akeh yalmizuna mubtadaun yalmizuna ingkang padha ngenyek, padha menghujat atau padha mencemooh sapa munafikun. Ya ibuna tegese padha mencemooh sapa munafikun almutawiina ing pira-pira wong sing nglakoni tatawwu, nglakoni kesunatan. Ail mutanaffilina tegese wong sing nglakoni kesunatan kabeh. Minal mukminina saking pira-pira wong sing iman, sing berdasar iman, fi sedekah ing dalam babagan sedekah, ing dalam masalah sedekah. Waladina lan wong akeh lae jiduna kang ora padha metuki sapa ladina illa juhdahum kecuali kadar kemampuane alladina. Taqatagum tegese kemampuane alladina. Fayatuna mongko padha nekani sapa alladina bihi kelawan ikilah juhdahum bihi dijuhdihim. Fasaruna mongko padha ngenyek sapa munafikun minggum saking alladzina. Lawal khabaru te khabar ni cara terkini maksudi wal khabaru te khabar ngene sakira wa minggum. Sakira ngenyek utawa mencemooh sapa apa minggum saking munafikin. Jazahum tegese ngenyek sapa apa ing munafikin ala sukhriyatihim ing atase oleh ngenyek sapa munafikin. Walahum lan tetep kedhe munafikin azabun disiksa alimun ingkang larakno. Istaghfir lahum jalu'a sepura sira Muhammad ya Muhammad lahum maring munafikin. Aula tastaghfir utawa ora njaluk sepura sira Muhammad lahum maring munafikin. Utawi dawuh istaghfir lahum iku takhirun iku ngekeki pilihan lahum maring Kanjeng Nabi. Ngekeki pilihan fil istighfar ing dalam jalukna sepura watar hilang ninggal istighfar. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni khuyyirtu fakhtartu. Inni sak temen ingsun khuyyirtu iku dingkon milih sapa ingsun. Mulane fakhtartu mongko milih sapa ingsun. Yakni ngersakno sapa Nabi al istighfar ing milih jaluk sepura. Jaluk sepura munafik. Rawahu riwayat ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirallahu lahum. Intas taghfir lamun jaluk sepura sira Muhammad lagu maring munafikin sab'ina ing 70 apane marrotan apane ambalane. Fala yaghfira mukora bakal nyepura sapa Allah lagu maring munafikin. Kila den ucapno apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersakno bisab'ina kelawan 70 iku al mubalaghah iku nemen-nemeni fi kasratil istighfari ing dalem hadiye istighfar. Wa fil Bukhari lan iku tetep dalam hadis Bukhari utawa dawuh hadis law a'lam.
hadis sing rupa dawa lau a'lamu lamun ngerti sapa ingsun. Ani ing satemene ingsun lau jitu lamun nambe ingsun alat sabina ing atase 70. Kok gufira den sepura sapa wong. Sapa wong munafik. Lazitu utawa ghafara kok kersa nyepura sapa Allah. Lazitu yektine nambahi sapa ingsun alih ing atase satin. Wal muradu te wakila lan den kersane apa ngene. Al muradu te perkara kang den kersane iku ala dadul makhsus iku bilangan sing tertentu. Di hadisi krana hadise Imam Bukhari eden lan maneh wa sa'azidu al-sabi. Lan bakal nambahi sapa ingsun al-sabina ing atase 70. Fabayana mongkon jelasna sapa nabi lagu maring ikilah. Fabayana ruh hasmal maghfirah. Fabayana mongkon jelasna sapa Allah. Fabayana mongkon jelasna sapa Allah lagu maring kanjeng Nabi hasmal maghfirati ing den tutupe kemungkinan disepuro atau potensi diampuni ditutup kanggo wong munafik. Kelawan ayat diayati sawaun alaihim astaghfirta lahum am lam tastaghfir lahum. Sawaun padha uga alaihim ing atase munafikin. Astaghfirta ana to njaluk sepura sira lahum maring munafikin am lam tastaghfir. Utawa ora njaluk sepura sira lahum maring munafikin. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulih. Zalika te mungkon-mungkon agama franu bi annahum lan satemene munafikin kafaru ngafiri sapa munafikin. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Wa Allahu ta'ala la yati Quran nunjukna sapa Allah al-qaumal fasikin ing kaum-kaum sing fasik. Al-qaumal fasikin ing kaum sing fasik-fasik kabeh. Kalau terang ini termasuk ayat-ayat yang diharamno maca bismillah ngantos akhir surat Hujurat. Kalau baleni malih terus niki termasuk masih ayat-ayat sing cara prosedur kira anu di boten disunataken maos napa bismillah. Ngeten iki kula terangaken nggih. Orang munafik niku muncul sakwise Islam kuat di Madinah. Nggih, sakwise Islam kuat teng Madinah. Niku beberapa kali tenggene masalah ngaji teng pengajian niku kaitane wong munafik iku kalian kanjeng Nabi kalian sahabat. Tapi kali ini lebih fatal. Gini urusannya komentaris juga. Ngeleng-ngeleng jelas. Peristiwa paling tragis yang dadekno wong munafik umpama dijalukno sepuro Nabi tetep ra disepuro niku menyangkut sukhriyatus sedekah. Ngeleng-ngeleng. Peristiwa paling ekstrim, paling orang munafik dianggap salah. Niku peristiwa sukhriyatus sedekah. Niku ngenyek napa? Sedekah ngeleng-ngeleng. Dan ini peringatan bagi kita semua sebagai seorang muslim. Kalau bolak-balik matur teng mriki teng ngaji teng pundi bolak-balik matur. Sedekah itu bukan nilai jumlah nominal, tapi nilai fungsi. Lalu kalau bolak-balik matur iso wae sedekah dua berkawan yang miskin dengan berat 1 kilo luwih utama timbang sedekah antar wong sugih. Misalnya sampean sugih, kelar kaji sangu 50 juta. Duwe kanca sugih bisa ngoni 1 juta. Artinya orang kaya yang kelar kaji ini kan nggak begitu mendesak butuh duit sampai 1 juta karena dia kelar kaji. Beda dengan 2 orang miskin berkawan, tukang becak kancanan tukang becak podo Islami. Anakku lahir gak di beras-beras, diutangi beras tak gitu. Tapi taruhannya nyawa kalau tidak dipinjamin beras maka keluarganya situ tidak makan. Berarti beras 1 kilo antar orang miskin berhutang yang untuk makan. Ini tentu nilainya lebih tinggi ketimbang 1 juta kanggo nyangoni wong nopo kaji. Karena ini antar orang kaya dan tidak mendesak. Paham? Ini rumah tenan. Dalam sistem sosial kita, jejaring sosial kita, sistem sel-sel kehidupan kita, itu yang menjadikan kita hidup sampai sekarang ya sel-sel ini. Malah nek dinyak kok Allah ora trimo tenan. Kulo baleni malih. Sing ndadekno kita tak buyut-buyut kita, tak leluhur kita urip. Iku sistem sedekah sing sel-sel begini. Mungkin kita sekarang tidak ngalami, tapi mungkin orang tua kita, mbah kita tahu lah di beras diutangi tonggo beras 2 kilo. Tahu apa kelahiran tidak kuat moro puskesmas diutangi atau dipinjemi tukang gojek dan sebagainya dan sebagainya. Atau toleransi tukang becak yang mau nggak dibayar dulu, mergo ngetero kelahiran. Artinya yang kita alami sekarang kita punya ketahanan hidup itu baru kayak sel-sel sedekah yang kecil-kecil ini. Tapi punya nilai yang cukup prinsip.
Timbang sekarang sedekahnya mensos yang mungkin jumlahnya miliar, atau donatur dari barat jumlahnya miliar, tapi saat kita sebenarnya tidak mendesak. Sebab itu sel-sel sedekah yang taruhannya nyawa ini ketika dinyek wong munafik, Allah gak terima tenan. Sampai umum dosa iki sejalur para nabi tetap rapi sepuro, luang fatal kan. Kulo ngrasakne tenan. Nggih kulo ngrasakne. Kulo baleni malih iki. Sistem sel, sistem jaringan sosial itu di Mekah, di Madinah, di Indonesia, di seluruh dunia itu sama. Jika antar orang miskin berkawan, tentu pinjam meminjam itu masih urusan nyawa, karena taruhannya apa? Nyawa, itu masih seputar makan. Nah, loro taruhannya nyawa tenan. Kau melarat itu periksa dokter, kecil-kecil. Jadi sekali sing nulung urusannya nyawa tenan. Nah, juga buatan pukulan periksa dokter. Kulit terlalu dia periksa apa? Urusan nulung apa diganjar, urusan engkek. Paham ya urusan apa? Mau melarat sekali periksa wis fatal. Mereka arah kecil-kecil buatan periksa. Jadi sing nulung kewajaran tenan. Taruhannya nyawa. Ini ruang tenan. Meskipun sing nulung ya podo kerene, tukang becak, ditumpakno ojek. Tapi ini ketika dihina, ngendikane Allah, dispura ora tenan. Nah sekarang kalau terusakan sing kaitane munafik zaman nanti. Iki rumono tenan. Mayoritas sahabat saat itu juga miskin. Nabi untuk wahyu instruksi perang Tabuk. Nggih perang apa? Tabuk. Niku sing disebut perang Dzatil Usrah, perang paling sulit. Niku sahabat-sahabat yang kaya kayak Sayyidina Utsman itu menyumbangkan sekian ratus unta, sekian ratus nopo jenenge kuda, sekian ribu persenjataan. Begitu juga Tolha, Abdul bin Zubair itu orang-orang yang kaya-kaya. Tapi yang hebat apa? Niki harus jadi pelajaran bagi kula jenengan. Sahabat-sahabat yang miskin, cara mriki kados tukang becak, tukang sayur, orang-orang miskin. Itu tidak membebani konsumsi pada Nabi dan pasukannya Nabi. Mereka urusan konsumsi yang kira-kira perjalanan sampai 1 bulan itu ditanggung sendiri. Padahal mereka orang-orang miskin. Sampai dalam kejadiannya satu orang itu hanya berbekal 1 genggaman kurma. Iku nganti wis entek kurmane niku kulite jadi disesep. Bahkan sebagian sahabat itu 1 kurma diisep 2 orang. Apa? 2. Tapi gara-gara sistem ini juga semua uang besar dari sahabat-sahabat kaya, dana besar, kata saking Abdul bin Zubair, saking Tolha, saking Utsman, itu dipakai persenjataan atau kecukupan militer. Tidak perlu dibelanjakan beras untuk konsumsi ini. Kalau bolak-balik nyontok ngoten, tapi mungkin kalau di tradisi kita ada populer. Tapi kalau saya berani tidak populer. Kalau nyontok bolak-balik, kalau jamiah istighosa itu 5.000 orang. Sing sugih nyumbang 2 juta, sing setengah juta, sing sugih banget 10 juta. Uang 20 juta itu misalnya dalam jamaah ngaji itu dipakai perpustakaan, itu untuk kitab pirang-pirang judul. Tapi kalau yang miskin gak urun tiga konsumsi untuk bersego sak piring, sing mangan di ora wae, bariku ya gak ono bekase. Karena yang miskin menjadi beban yang urusan konsumsi. Nah, itu perang Tabuk harus jadi pelajaran. Orang-orang miskin yang miskin ini tidak jadi beban konsumsi. Sehingga uang-uang besar oleh Rasulullah tetap digunakan untuk beli peralatan militer. Sementara yang miskin menyelesaikan masalahnya sendiri, termasuk dengan penyelesaian paling enggak itulah, cara paling minimalis. Jadi orang wong loro mau sak ukur mau sak genggam, wis entek dagingnya jadi pangan isine. Sampai gendena. Fakana ahaduhum yamussu tamrotan wa yatanawabu bainahum. Ada lagi 5 sahabat, mau duwe unta sitok. Karena perjalanan panjang dari Madinah ke Tabuk. Wes 1 kilo sing numpak aku kok 1 kilo kuwe. Dan dia sampai Tabuk. Padahal bermil-mil jaraknya dari Madinah. Ini rumono tenan istiwan. Sehingga apa yang terjadi? Karena orang miskin tidak membebani angka besar, biaya-biaya besar, maka perang itu bisa dilakukan mereka yang kaya, yang miskin. Karena yang miskin tidak jadi tanggungan yang kaya. Ini ruang tenan. Kayak apa? Dengan itu bisa dipraktekkan sekarang. Sehingga uang-uang besar atau dana besar untuk hal-hal yang monumental, yang miskin terlatih menyelesaikan masalahnya apa? Sendiri. Ini penting kalau hari ini. Terlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Ini wonten sing haru guys.
Wonten sahabat badhe perang besar, padahal di Tabuk ini nanti yang dihadapi pasukan Romawi ini, pasukan apa? Romawi. Itu ada sahabat sing hanya punya kuda satu, padahal miliknya 10 sahabat nanti jatah gantian. Kemudian hanya sanggup kurma satu genggam. Engkau mangane iki gendena. Mangane pelaturane ngene. Engkau nak mangan aja dilek. Nak dilek langsung tak. Mau kon dimut gendenan, napa disesep napa? Gendenan. Itu kan ngeri. Itu ada riwayatnya itu. Akurat, saya punya data akurat. Tapi apa yang terjadi lewat barokah perjuangan ini? Jumlah orang Islam yang bisa perang di Tabuk sangat banyak, menandingi jumlahnya pasukan Romawi. Kalau bolak-balik matur tenggene ngaji, dalam sistem gizi atau sistem manusia dalam makan itu saja ini podo mawon. Kalau bolak-balik matur contoh gampang poso. Ketika Nabi nak wis wayahe buka nang buka, walau bijur atimain meskipun dengan seteguk air. Sama ora percaya, wong sing gagah ngombe seteguk air, mbek wong sing gagah mangan sak piring wareg, bariku yo ngopi, mangan gedang goreng, mangan es buah. Itu andekan sama-sama bawa pedang jotosan 50-50. Pokoknya dalam Islam itu yang penting orang itu punya asupan. Ada yang diminum. Artinya ya teman. Sampai nggak bisa tanya, lho Gus, wong mangan kira mangan perang kan mesti kalah. Wong ngombe sak gelas. Ambek sing ngombe sak liter. Orang yang mangan 1 puluhan, 1 sesuap nasi, ambek sing mangan sak piring penuh. Iku nak jotosan yo 50-50. Paham? Apalagi dalam perang ada senjata, itu butuh kelincahan, butuh nasib. Sementing ora blas kok gebeter, tak blas lho. Gebeter ini tenan, mergo ora blas apa? Makanya itu sahabat di teori ini, kalau sama sekali tidak, itu gemeter, itu realistis. Sebab itu gawa kurma, tapi pelaturan ora oleh dimakan. Mau napa disesep, mungkin nak dimakan teh. Nak dilek napa? Entek. Nah peristiwa ini dari wong munafik. Agama kok ngene iki, musuh kok ngene ora arah ditampa pangeran, sudah kok sesep-sesep kok. Tapi ternyata nilainya sangat berarti. Sehingga wong munafik sing ngenyek peristiwa ini ra bakal disepuro pangeran. Senajan tok sing njalukno sepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking salahe maksudnya. Lho kula bolak-balik matur nggih. Ngene iki boten napa-napa nggih. Kula ini untuk kepentingan ilmiah. Saya hingga detik ini, niku ambek orang-orang tetangga saya yang punya toko kelontong, terutama toko beras. Niku hormat sekali. Bahkan kalau sering ditegur, Gus Jiran dong biasa kalau hormat mon. Itu semua, terutama yang terkenal sosial, karena sederhana teori saya. Wong koyo aku wis kiai. Wong ramangan utang aku rawan. Wanine mbek toko iku. Jika kalau kita tidak pernah diutangi orang-orang miskin karena kita dianggap sesepuh masyarakat, ya beri hormat sama mereka sing ditakdir berkesempatan apa? Ngutang. Dan itu artinya punya toko kelontong berjiwa apa? Itu saya tunjukkan ke mereka kalau saya hormat, respect. Akhirnya terjadi apa? Sing di toko dihormat pula sebagai ulama, saya hormat dia sebagai media sosial. Karena orang utang beras taruhannya nyawa. Pinjam uang saat kelahiran juga taruhannya apa? Nyawa. Dan sel-sel ini yang bisa menyelesaikan orang-orang kecil. Wes jadi sunai pangeran kirim si kancane kirim. Gak mungkin dong kirim kancane wong sugih. Satpam utang-utangan mbek satpam ora mbek majikane. Nggih, Bu. Lho nek utang majikan mergo anak bojone wis koma ning rumah sakit sak wulan lagi utang majikan. Tapi pas komane berangkat itu tetap antar satpam. Paham? Dan itu di jaring sosial pasti prosesnya. Jika pertolongan-pertolongan ini punya arti penting dalam kehidupan, makanya sekali dinya Allah duga tidak akan termaafkan. Tadi sampai itu tobat, namanya itu tobat. Lalu Kanjeng Nabi riyen zaman sugeng, tiap uang sing setengah sugih atau setengah melarat, pokoknya kudu wajib duwe jaran. Cara tadi wajib di sepeda motor. Iku elek lah wajib. Cara zaman Nabi itu dididik. Alasannya dianggap konten siaga satu, kalau ada perang ya cepat, kalau ada pertolongan gitu kok cepat. Hingga sampai disebut di Quran wal khayla wal biwala wal khamira litarkabuha kok. Baik. Sing rumah tenan. Dadi sahabat-sahabat riyen juga ono penalaran sistem gizi. Sing penting perang itu tidak sama sekali tidak makan.
Yang penting ada asupan, termasuk sarane kurma satu digilir, diisep. Tidak boleh dilek, enggak dilek. Tapi yang terjadi apa? Yang jelas gara-gara dana-dana besar dari Tolha, dari Zubair, dari Sayyidina Utsman tidak untuk konsumsi eling-eling melarat-melarat gue. Akhirnya Kanjeng Nabi bisa belanja peralatan militer. Gamane cara kuno iso tuku pedang, iso tuku panah. Lho umpama kok sing melarat ini jadi beban, padahal jumlahnya 3.000, iku entek nggo tuku beras. Jadi kelar mangan tapi ra kelar per. Kalau jamaah ngaji ini, kelar mangan ora kelar di perpustakaan, kok entek go mangan. Jamaah ngaji sih ra ngoten. Mangan kelar, makane wong 1000 lah kelar. Nek lagi gedhe ra kelar, duwe entek go gawe napa? Itu harus jadi pelajaran. Itu setengah arah bener atau ngoten. Barani salah, wong iki mangan wong kok salah, barani bener mangan mangan tempat ngaji cek mangan menawi banggune. Mulane kula nak ngaji ning dindi kuwi ros babe salat kok haram mangan, tak upol lang mari batal. Mergo pangeran niku mangkep, nek omah mangan kan nggak salat ya apa. Mulane kula ngaji teng Bojonegoro teng mriki syaraté sitok, aja ana acara mangan. Lah kenapa Gus Kiai ngaji ra mangan? Meneng omah wis mangan pas ngaji kok mangan meneh ganggune mangan. Ndak artinya kita harus nopo tahu lah profesional. Meneng omah wis mangan kok pas ngaji kok. Ngaji acarane ya ngaji. Riwayat dawuh Nabi to pas ngaji kok. Muga mangan mesti kok bakasane ngono. Enak sing mangan wingi ya timbang sing kibar. Engko misale mau teh itu tak kok ora ono daginge. Wah repot. Saya ngomong ngono ya sing ra urun berdua iku. Nek wong kan sing melarat tomak sing sugih mangkel perkara ora tau dimatur nuwu. Iku mari Islam rusak. Sepele tapi merusak mental, iki merusak napa? Kalau sahabat dulu ndak. Sahabat yang miskin-miskin itu berlatih menyelesaikan masalahnya sendiri. Sehingga dana-dana besar untuk keperluan yang lebih penting. Dalam konteks perang Tabuk tentu itu dipakai peralatan apa? Militer. Namun timur ada satu sahabat yang punya apa ono sing duwe jaran sitok liyane ra jaran kok gentenan sehingga gak terlalu capek. Jadi 1 kilo ditumpaki iki 1 kilo ditumpaki iki gentenan. Sementing sama-sama iso derene Nabi menuju tapi yang perlu diketahui jamaah niki kan niku orang-orang munafik sing ngenyek wong kok sedekah sak kurma wong kok sedekah mesti genggam kurma iku ra disepuro pangeran senajan to dijalukno sepuro. Sekarang dalam sistem jejaring sosial kita nyeksen iku tenan. Kita ada keberlangsungan hidup hingga detik ini itu bukan barokahnya presiden, bukan barokahnya menteri sosial. Ada hidup di kampung-kampung, di gunung-gunung, barokahnya utang-utangan beras lagi. Presiden tak koordinasi, gue itu desa sowe nera karuan. Nah itu on time, utang tonggo on time terus dijupukno orang. 1 kilo, yo ora usah tanda tangan. Yo ora usah ngaku kartu BLT. Artinya benar teori Quran kalau gak disepuranya kurang ajar tenan. Kita hidup sampai sekarang barokahnya sistem online, on time, sistem langsung yang dilakukan antar tetangga, antar tetangga. Wah, rugen sampai kelahiran, suangger diutangi. Ya, sekarang negara rumah sakit selamati, suangger rumah berangkat. Sekarang ada catatan tanggung jawab, agunan, kawan. Coba kalau sistem sebaik apapun yang diciptakan pemerintah, ada tanda tangan, pernyataan kok RT bahwa ini miskin, miskinnya terkenal itu butuh pernyataan. Miskinnya sangat populer di dekon. Ujuk kon gaya surat apa? Pernyataan kok RT RW tanda tangan di lurah kalau ini betul-betul miskin kok di maklumat no. Kok ini ketemu? Boleh deh pemerintah. Artinya oke lah pemerintah begini itu baik, tapi sebaik-baiknya pemerintah tentu masih fungsi sistem sosial yang berjalan antar kita. Malah ini oleh dinyak tapi sepuluh tanah pengiran. Belum gitu, ulun bolak-balik matur. Si ono polisi, si ono menteri sosial, paling siaga satu tetap masyarakat. Ono kecelakaan polisi ngurus sausi iku. Pertama sing nyingkir rokoratan tetap masyarakat. Pertama ketika emergensi sing ngetero ke rumah sakit setempat juga masa. Makanya hormati. Orang kebanyakan harus kita hormati. Karena itu sistem sosial yang didesain Allah murah meriah. Murah apa?
Nah, kalau ini matur ngabur-ngabur ning dalan gue coba ya keben kok. Soalnya kecelakaan sing cepet nulung ya ngomong sing ngabur-ngabur gitu. Iku wis digawe pangeran. Lah misale negara kayak Satpol PP kan njogo tiap sing rawan kecelakaan ya ora kelar bayari. Aku nganggur-nganggur mau pak mlaku. Tiap orang kecelakaan dadi seti tukang ngetros rumah. Ben sekali-kali ngergani dene pangeran kok. Ngakoni dene pangeran nek ora gelem. Senengane nek Satpol PP jos. Ada nggak sistem pemerintahan polisi nopo? Kalau pemerintahan itu pangeran luwes terus itu ngakon itu nih orang gelem. Kalau sering tak ikut jinan dong di dalan-dalan potongan ya ratau ngeritik ratau gedeng. Satpol PP paling gratis paling konten jadi kalau kecelakaan si cepen tolong gitu nopo. Aku kan sering gak nih dalan ini gak haram tapi itu haram loh kape. Hukum mau pukul rata ya dapat gak gue yang haram. Dapat nulung ya apa? Lah aku kiai jadi eling api ra eling elek. Lah aku ra kiai eling elek ra eling apa? Aku bedane aku mek kowe. Aku kiai jadi gampang kusnudon. Aku ra kiai gampang suud. Ngono yo mulang. Ngono yo napa? Makanya sekarang harus dilatih. Kalau sampean bertetangga, siapa yang punya reputasi sosial yang baik, terutama punya sarana kayak toko yang mudah dihutani, dipinjemin, itu harus kita hormati. Tunjukkan ke masyarakat kalau kita sebagai tokoh agama menghormati. Supaya apa sistem berjalan, sistem sosial yang baik ini dapat tergimitasi oleh agama dan memang disarankan oleh tokoh agama. Ojo malah kiai ini ngerasa kalah saingan. Mana yang dunia, aku kelar harus dihormati saja, aku suka dihormati agak malah. Piye kalau ke? Ya orang yang model-model gitu pirang-pirang, malah jago rival, jago apa? Nah, terus pulang gitu, malah ngerasa utang jasa. Anak saya sebagai tokoh ngerasa utang nopo. Karena sistem ini yang meneruskan kehidupan, yang menopang nopo. Zaman tak ceritani zaman Nabi melarat itu melatih perang. Nabi nanti lama-lama ketemu Sayyidina Ali, ketemu Abu Bakar zaman anyar-anyaran teng Medina. Ya anyar-anyaran apa? Teng Medina. Iku Sayyidina Ali tak koyo begini Nabi. Dia pening diri. Kulo badhe teng jenengan. Lah napa? Kulo nu kelaparan. Mulai 2 hari mun mboten mangan. Nak menawa jenengan gadah kurma. Cara mriki beres. Jadi kanjeng Nabi kira rong dino aku 3 dino. Jadi kita nanti tanya-tanya. Akhirnya Sayyidina Ali terus nganggep bahwa Nabi yang sebagai orang yang dituakan, ketuaannya kelaparan. Dia mulai di tengah perjalanan ketemu Yahudi yang lagi ngombah unta, 4 atau 5, penting riwayat. Terus kalian sebagian orang Yahudi nembe metik kurma. Jadi gambaran orang Yahudi loro sitok lagi ngombah unta, sitok metik kurma. Jadi Sayyidina Ali, hal lakamin ajirin, apa kamu tidak butuh pembantu? Jadi Yahudi ya wes ontamu tak umbahno. Tiap untuk sitok aku kayak segenggam nopo kon. Walhasil untuk 4 lebih untuk 4 genggam terus dibagi be Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Sejarah Islam yang sebesar ini tahu lewat seorang nabi diselametno tukang buruh. Jadi Nabi gak mati kelaparan, itu barokahe buruhe Sayyidina. Podo kiai mu sing alim-alim saiki iso wae zaman mondok kelaparan barokah mbok rondo pinggir pondok ngono kere. Ya napa? Mbok orang itu menghormati sejarah. Mungkin SBY, mungkin Soeharto zaman dia militer, zaman tugas di pedalaman, nyawanya pernah diselamatkan seorang kecil, orang kecil. Mungkin orang dia saya jadi presiden gagal. Gue gak pengiran, urusannya pengiran agak bodoh nih. Kono oleh lali, tapi nak pengiran kan gak lali. Atau jadi presiden, nah nyawane diselamatkan Pakpam dan sebagainya. Lalu zaman dhisik, mungkin contoh satpam gitu. Saya itu merasakan betul dalam proses hidup saya, proses keluarga saya, proses guru saya, semuanya pasti begitu, pasti ngalah. Nah. Lalu sing nyumbang perang Tabuk sing tak genggam kurma niku jenenge Abu Uken. Niku ditakoki Kanjeng Nabi. Lho kok duwe kurma? Niku Kanjeng Nabi, Dik dalu. Dia ini pekerja tukang golek air. Kalau di Mekah itu air kan sangat berharga. Di Madinah itu air sangat apa? Berharga. Kulo dik dalu itu kerja. Mendet toyo, mendet banyu. Niku untuk opah rongsok. Sing sak sok kalau tinggal teng keluarga kan di anak kulo. Sing sak sok kulo betul di jihad. Kormo sak sok kena di jihad. Untuk ekom buruh jupuk apa? Padahal gara-gara perang Tabuk sing
menangi gemilang ngalahno pasukan Romawi, Islam nganti saiki. Cara ora Islam wis digilas pasukan Romawi. Iku mau barokahe wong-wong sahabat sangu kurma sing entuk eko ndurah njupuk nguli. Saiki proposal puluhan juta ora ono barokah. Kewajar ana ikhlas barokah iki. Ya ora haram tapi ya ora barokah. Ya ben ora ono hukume. Artine nek tepat guna hukume rondo bener nek ora tepat ya. Tapi nak nganti sunat ora, nak nganti wajib hukum meneh. Wis ora ono hukum. Mulane ketika peristiwa-peristiwa yang dramatis begini kok dinyek wong munafik, nggih. Iku mbek apa ra bakal disepuro senajan to sing njalukna sepuro Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ketika wong munafik ngerti Abu Ukal nggawa kurma sak genggam berjare munafik, inna wa la ghaniyun an pangeran ora butuh sedekah. Mosok sedekah mosok sak genggam. Lho tenan iki cara kula pancen penting tenan, sangat-sangat penting. Tradisi menghormati orang miskin sing sedekah sithik. Karena antara orang miskin tentu sedekahnya taruhannya membuat rasakan ini masalah. Jadi nopomis satu-satunya dosanya orang munafikin sing ngendikane Allah umpama Nabi Muhammad tinggal ono sepuro tetap orang apa ke sepuro. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa Rasulillah wa karihu ayyujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har. Qulna rujahan nama asyaddu harra law kanu yaqulun. Fariha bunga sapa al-mukhallafuna pira-pira munafik sing kari sangka perang anta buka sange perang Tabuk. Bimak adi ana enggon jagungan-jagungan enggon lelungguhane munafikin diku uji tegese kelawan lungguh-lungguhe munafikin gak melok perang. Khilafa Rasulillah kelawan nyulayani Rasulullah. Aibat Rasulullah tegese do santai-santai lungguh sausi Rasulullah budal ning perang Tabuk. Wakari ulang podo gedeng sapa munafikun aije ento podo sia sapa munafikun fi amwalihim kelawan dunya-dunyane munafikin wa anfusihim lan awak-awake munafikin fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Wa qalu lan podo ngucap sapa munafikun ekola sing ngucap sapa ba'du sebagian munafikun libatin maring sebagian latan tiru fil haq. Latan tiru aja mlayu sira kabeh jumetu sira kabeh tak rujuk tegese jumetu sira kabeh jihad maring perang. Fil hari ing dalam musim panas. Kul ngucapa sira Muhammad naru jahannam asadu harra. Naru jahannam ten neraka jahannam wa asadu luwih banget apane harron apane panas. Minta buka tinimbang lakoni perjalanan ning Tabuk. Kalau lamun kote sing luwih utama iku ayat Tabuk ing wedi sapa ngakeh ing naru jahannam. Oleh carane wedi bitar kita lufi kelawan ninggal ngari sangka perang. Lau kanu lamun ana sapa munafikin ya guna iku padha paham sapa munafikin. Ya alamuna tegese padha ngerti sapa munafikin dalika mengkono-mengkono iki lah naru jahannam asadu harra. Mata kulaku mongko ora padha ngari sapa munafikin. Fajar aku mongko guyu sapa munafikun kalilan ing dalem wektu sithik di dunya ing dalam dunya ing dalam penguripan dunya. Wa yaqulan nangisa sapa munafikun fil akhirati ing dalam akhirat kasiran lan akeh. Jajaan korona jadi piwalus dimaklan perkara kanu kang ana sapa munafikin yaksifuna padha nglakoni sapa munafikin. Khobarun utai dawuh fajar aku kalilan kalam khobar halihim saking keadaan munafikin. Bisi ghatil amri kelawan sebab amat. Fa'ir roja akawa mongko lamun balekno ka ing sira rodaka dadi balekno ka ing sira sapa Allah minta buka sing transaksi ila ibadah maring kelompok minum saking munafikin. Miman bayane saking wong takolafa kang ngari sapa man bil Madinah tinggal Madinah minal munafikina sing pro-pro munafik. Fata ganu ka mongko njaluk izin sapa munafikun ka ing sira lil khuruji maring metu. Metu maka sertane sira ila ghuswatin ukhra maring perang sing liya. Fakul mongko ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin lan takhruju ma'iya abadan. Lan takhruju ra bakal metu sira kabeh ma'iya serta ingsun abadan ing dalem selawase. Walan tuqatilulan ora bakal merangi sira kabeh makya serta ingsun aduan ing musuh. Innakum satene sira kabeh krodi tumrido sira kabeh bil di kelawan lungguh ora terlibat perang awala marroten ing kawitane keadaan. Fakudu mongko lungguh sira kabeh ma'al kholisin serta wong sing kari kabeh.
Ayu mutakhallifina kese ngare kabeh alul goswi sange perang minan nisa sange boro-boro wadon wasibyan lan boro-boro cilik wa ghairihim lan liyane sibyan lan nisa. Walama lan semangsane kepengin nyolati sapa Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam alab ni Ubayy ing atase Abdullah bin Ubay. Alab di Ubayy ing atase jenenge niku Abdullah bin Ubay bin Salul. Tokoh munafik. Bae tokoh munafik lah pas mati niku Nabi sempat hendak ingin nyolati. Ketika Nabi hendak nyolati nazala tumurun apa dawuh wala tusolli ala ahadim minhum mata bad. Semoga Allah be munafik ku bodeng teng amber. Tekan Nabi yo sepuro yo ora bakal sepuro. Apa nyolati yo boten no. Par. Wala tusolli lan aja nyolati sira Muhammad ala ahadin ngati wong suci minhum sange munafik. Mata kang mati sapa ahadin minhum. Kowe aja nyolati wong munafik abadan ing dalam selawase. Wis nganti sok ben wong munafik aja geman salat. Wala takum lan aja jumeneng sira ala kubri ing atase kuburane wong munafik, ala kubri ing atase kuburane ahadim minhum. Lihat nen krana kepentingan mendem au ziaraten atau kepentingan ziarah. Innahum sate munafiqun kafaru ngati sapa munafiqun billahi lan Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Wa ma tulan padha mati sapa munafikin wa hum munafiqun fasiqun ay fasik kabeh kafirun atiksi kafir kabeh. Wala tu'jibka amaluhum auladuhum lan aja gawokno ka ing sira Muhammad apa amaluhum apa dunya-dunyane munafiqun wa auladuhum lan anak-anake munafiqun. Inna ma yuridu an sing ngersakno sapa Allah wa wa ayu atiba mentone sapa Allah hum munafiqin dia lan amwal fid dunya ing dunya. Wata jagolan ilang tak puja diksi ilang apa anfusu nyawa-nyawane munafikin wa umde munafikun kafirun aku kafir kabeh. Wa idza unzilat nalikane den turuna apa surat apa siji surat to ipatun diksi siji kelompok menal Qur'an sanging Qur'an. An aminu kelawan kitab yen to imano sira kabeh billahi lan Allah bi an aminu billah wa itu lan jihad sira kabeh ma'a rasuli sertane utusane Allah. Istadana mongko pamit ka ing sira sapa ulut tauli sapa wong sing duwe kemampuan. Ayo dina dikse sing duwe kemampuan mungkin sange munafikin. Nah dikon jihad cepet-cepet pamit. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin zarna lakum alqaidin. Zar ninggalo sira Muhammad na ing kita. Nakun mongko ana kita alqaidin sertane wong sing ning omah-omah kabeh. Rodo padha rido sapa munafikin biaya kuno gambare ana sapa munafikin mal koalisi sertane wong sing ning omah kabeh. Jamu khalifatin. Ayin nisa tegese pira-pira wong wadon allati rupane wadon takhulak nakang ari sapa lati fil buyuti ing dalem omah. Watu pialan dencak dicap elek maksude diponis elek apa ala kulubi ing atase atine munafikin. Fahu mongko tak utai munafikin la guna ora padha barang sapa munafikin al khair ing kaapian. Lagi ini Rasulullah tetapi ini utai Rasul waladina lan wong akeh amal kang iman sapa ladina ma'u sertane Rasul iku jihad padha jihad sapa ar-rasul waladina amanu ma. Di amal hingkang biro-biro dunyane napa ar-rasul lan alladzina ma'hu anfusin wa ulaika temukon-mukon rasul lagu niku tetep dadi ulaika al-khairatu de biro-biro kaapian ing dunya ing dunya wal akhirati lan akhirat wa ulaika temukon-mukon kabeh dunya ulaika yu al-musyrikuna sing bejo kabeh al-faizina sing bejo kabeh adanya diana sapa Allah lagu maring ikilah rasul lan alladzina amanu ma'a jannah dening pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha sang ngisore jannah palan haru pira-pira kali. Khalidina kali langgeng kabeh ing dalam jannah. Lali kau temukon-mukon kabeh ku al-fauzi ku jannah al-azim ingkang agung. Wa ja'alan teko sapa al-mu'adziruna pira-pira wong sing njaluk alasan, njaluk persaben utawa njaluk dimaklumi cara. Ki gomita wa ni gomita fil atifidal ay mu'tadziruna tegese wong sing njaluk alasan kabeh. Di maknal ma'dzurina kelangan gue maknane wong sing dikai alasan wa kuriya bihi minal arab saing pira-pira sing desa ilan nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam yudana boy din kaidin sapa lagu ilku uti dalam lungguh ubrihim krana ujure wong akeh fadina moko ngidini sapa kanjeng Nabi lagu marang arab wa fadalan lungguh sapa aladina wong akeh kae bukan mendustakan sapa ladina Allah wa rasulullah lan utusane Allah Fidia iman ing dalam nyongko iman bin munafikil arab sanging pira-pira munafik wong desa alil masjid sanging teko itidar mari njaluk argumen njaluk dimaklumi njaluk alasan. Saya sibu bakal mekenani alladzina kafaru ing ngomong sing kafir mungkum sanging munafikin apa azab punapa siksa alimun ingkang larang. Laisa ora ana kewajiban wa ala dua apa laisa ora ana kewajiban perang ala dua apa ing atase pira-pira sing lemah kasyu kaya dene pira-pira sepuh
Wal alal mardolan ora ing atas wong loro kal ama kok dene wong sing wuta wa jamna lan sing lumpuh. Wala alal ladina lan ora ing atase wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina ma ing apa ayun sikura kang lakon infak sapa ladina fi jihad ing dalem jihad. Apa sing ora ana harajun apa dosa ismun tegese dosa. Fitakhallu fi ing dalem ngari an bisa jihad. Ida nasahu nalikane njaluk nasihat sapa wong akeh lillahi maring Allah wa rasuli lan utusane Allah. Fi hali qu'udihim ing dalam tingkah lungguhe alladzina bi adamil irjaf lan ora anane keangkuhan nggih wa tasbit lan napa ngendon-ngendoni perang wa taati lan ora anane taat ma'alal muhsinina bin sabil ora ana iku ing atase wong sing apik bidalika kelan mengkono-kono kabeh min sabilin saking dalan penghujatan historikin tegese dalan bil ma'qud dadi kelan den alam wa ghafurun dan sing nyepuro lagu maring wong akeh sing ana uzur tenan misale kopok picek rahimun tur welas dihim kelan wong akeh sitau siati ing dalem ngekeki kelonggaran wala ala ladina lan ora ing atase wong akeh izama atau kanalikane nekani sapa ladina kang sira Muhammad ditahmil supaya nanggung sira Muhammad hum ing alladina maka sertane sira ilal qasi maring perang wa hum te wong akeh sing njaluk ditanggung nabi ditanggung kepengin perang kesanging melarat iku sab'atun iku wong papat wong 7 minal ansor sab'atun wong 7 minal ansor saya sahabat ansor wakila banu mukrim utawi alladzina idza ma'atu kayu banu mukrim kulta mung ngucap sira la ajiduma ahmilukum ale la ajidu ora metu ingsun mak ing perkara ahmilu kang nanggung ingsun kum sira kabeh ali ngatas iman tawallo padha mengo sapa ngake jawab bisa insara putih mengo sapa ngake wa ayun rumutawi mripate wong akeh iku tapi dumili apa ayun tapi lu dikse mili apa ayun minat dami saking napa mata air saking air mata nih saking air mata hazanan kron susah li asli Allah itu krono yen ora metu sapa wong akeh mak ing perkara yen sipura kang nglakoni pas sapa akeh jihad ing dalem menurut terang nomale sing masalah niki kaitane sedekah kalian perang Tabuk niki napa ayat iki. Walhasil ngeten nggih geopolitik saat itu ngeten. Geografis Mekah Madinah itu kan transparan karena pakai padang pasir nggih. Pokoke geografis apa? Transparan. Karena transparan ini pula setiap saat itu antar musuh itu saling menikam. Nek ono tenan saling napa? Menikam. Sehingga Nabi sendiri itu dijaga karena tentu objek utama orang kafir itu kepengen nyulik sinten Kanjeng. Ini ruang tenan iki. Sistem pertahanan yang transparan ini tentu susah. Nah, ini Indonesia wonten gunung, wonten gua tengah rapi gas pada pasir transparan. Karena Nabi itu punya sahabat yang loyal, maka musuh ini intelijen musuh itu tidak bisa nyerang Nabi. Akhirnya apa? Musuh-musuh itu pinter, manfaat wong munafik sing oleh seneng Nabi pas-pasan. Kon golek informasi tentang kelemahan Nabi sing disebut wa fikum sama'una lagu. Di antara kamu sahabat itu terselip mental-mental munafik sing nanti menginformasikan kondisi Nabi diinformasikan ke orang-orang kafir. Mane Allah mantau tenan munafik, mantau tenan. Mergo beberapa kali perangnya Kanjeng Nabi kalah iku ulah trike wong munafik. Termasuk perang Uhud. Perang Uhud itu marai kalah. Piye wae tetep faktor trike wong munafik sing kong kali kong tau wis mengadakan rekayasa sampai wong kafir. Jadi kan carane menurung Yahudi pinter-pinter. Wong munafik Abdul bin Ubay bin Salul niku ora melok perang Uhud, melok perang kan. Misalnya jumlahnya 1000, wong munafik 300. 300 sangka 1000 ora wis meh ini, meh 30% ini. Gitu? Sepertiga. 300 sangka 1000 wis meh sepertiga pasukan. Oh, melok berangkat. Ini kurang ajar yang munafik. Kesannya loyal. Barang wis berangkat ke medan perang wis berkecamuk, dia mulai. Wes dia mulai nunjukno gak solid. Akhirnya wong Islam sing 700 yang mengira pasukan solid mulai mama. Akan jauh mulai ambil melok mulai. Jadi 300 sing terprosedur
Padahal ini sing 300 wis memang dikondisikan demikian oleh orang-orang kafir, oleh munafik. Akhirnya pasukan kocar kasih. Misalnya 300 sing 100 ambek Nabi kowe ning sore gunung, kowe ning tengah gunung, kowe dhuwur gunung. Pasukan ketika ini mulai kan koordinasi militer kan rusak kabeh. Lah pas rusak iki Nabi nemen-nemene diserang wong kafir zaman itu Khalid bin Walid dereng Islam. Termasuk sing kecelakaan akhirnya saya Hamzah dari apa? Kecelakaan. Wes mulai pas perang berkecamuk. Nah mulai durunge kawan jelas durung perang mulai. Orang mulai pas perang. Lah pas perang berkecamuk artinya gaji Nabi ora ketok ning dhuwur gunung, gak jelas. Bujak ora jelas. Lah abe mulai dari wong munafik. Lah kok mulai? Ya kita perang demi Muhammad, kita Muhammad mati. Wah, kira apa malah grogi. Wah, malah parah sahabat yang imane pas-pasan dia malah terus melok mulai. Akhirnya kocar kacau. Akhirnya ada sahabat-sahabat yang teguh pendiriannya kata Sayyidina Ali. Inkana Muhammadun qad qutila fa inna nansuru dinallah fa inna nuqatilu li ajlillah. Buat Muhammad matilah kita perang demi Muhammad, demi Allah. Lalu munafik pas kecamuk perang mulai. Muhammad itu mati. Nah, kita perang demi dia mati terus demi so. Oh tak mati. Pada apa boleh muat kalau munafik tak ngambil sampai disebut garkil asfal ini apa? Benar, neng kerain rokok. Orang tahu bener sawangannya apa bener. Mencapek preman. Jadi nak orang bener kita orang bener itu capek, tapi nak bener jebule orang bener itu parah. Paham ya, melane medeni wong munafik, kita dhewe wong munafik ora jelas. Marco ciri utama munafik sawangane bener lho, itu harus bercakatan. Bos sawangane bener maksudnya bos sawangane kiai, bos santri, bos mulang ora pokoke ciri utama munafik sawangane bener. Sing mari repot cirine ada ono sawangane bener. Jebule kurang di perang Uhud itu secara teori militer sing mari kalah tetep trike wong munafik. Padahal Nabi secara strategi militer sudah benar. Nabi ngambil posisi di atas gunung. Para pemanah nggak boleh turun dari gunung, macam-macam. Tapi ketika koordinasi ini sudah final, perang berkecamuk, wong-wong sing diplot ning kene sebelum munafik do mulai. Wis mulai golero iso nak Muhammad terbunuh. Wes kalang kabut. Lah pas kalang kabut iki Said Hamzah bengok-bengok lupa menjaga diri. Halum ilayya, ayo naik ke gunung. Pas Said Hamzah koordinasi itu, beliau tidak cukup siaga. Akhirnya ditumbak Wahsi sangka belakang, akhirnya kabur. Wahsi wong Habasah, wong kulit hitam, wong Afrika. Wahsi dijanjeni Hindu, ini budak. Neng Mekah dijanjeni. Kowe engko nak perang, cek ono balane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe targetem sitok Hamzah. Terus dari Wahsi ketika ditanya Nabi piye asal usule kematian Hamzah, wa kuntu rajulan habasyan qallama yukhti'u ayyarmiya. Saya ini wong desa pedalaman Afrika. Saurip-uripku manah manuk, manah pitik, wae manah buruan. Jadi aku nak manah ra tau mleh. Jadi manah mbek tumbak kados film-film kuno. Wahsi diambisi ketika Said Hamzah mau dipanah itu dalam siaga perang gak wani. Uga Said Hamzah stabil, nggawa pedang, nggawa tameng. Gara-gara koordinasi militer tidak sesuai rencana, Said Hamzah melok kocar kasir. Iku akhirnya Said Hamzah gak nggawa tameng, pedang disalehno, mau ngumumno he para sahabat halumu ilayya. Wajah fi'an Rasulillah, ayo naik ke gunung dan kawalah Rasulullah. Karena mestinya kondisi perang orang siaga satu, tapi akhirnya malah ngumumno. Walhasil pas saat itu dibunuh kalian sinten? Wahsi karena perjanjian ini si Toto, aku tertarik mateni Hamzah, ya ora krono gedeng, ya ora kemudian pokoknya aku budak ditugasno kompensasi ini dimerdeka. Barang Hamzah mati karena Hamzah dhisik sing mateni dulure Hindun dendam terus didudah awake di kunyah-kunyah apa jantung. Ke Hindun dendam paman-pamane dekne zaman perang Badar dipateni sinten? Hamzah. Soale dari Hindun satu. Paham? Tapi ku piye wae kocar kacire perang Uhud gak lepas sangka trike wong napa? Niru.
Perang Tabuk akan mengalami hal yang sama. Kocar kacir perang Tabuk umpama ora konangan awal yo faktor wong munafik. Mana wong mangkel sapa. Lalu sing sudah akeh dikomentari riya, sing sithik dari Allah ra butuh. Ora tau bener munafik. Paham? Mana coba kembali repote munafik alamate iku wonge sawangane bener tapi salah. Repot alamate. Mana sing sawangane bener terus meriang. Kedire munafik sawangane bener. Jebule napa? Salah. Dan itu terus sampai jadi mitos ya. Wong-wong sahabat yang soleh-soleh niku takok Hudzaifah al-Yamani ruang tenan ben sampean gak salah paham. Hudzaifah al-Yamani itu seorang sahabat sing spesial diceritani asrarun nubuwah. Di asrarun nubuwah. Termasuk diceritani coba nak beraku iku inna hadzal-din iku salatan wa salatina kira Nabi al-khilafatu ba'di salatan wa salatin. Sing ruwana tenan. Summa yakunul mulku ba'da. Jadi riwayat-riwayat hadis sing